Iki kanggo kanca-kanca muda taruna. Yuk mas-mase kanggo Karang Taruna. Yuk Ti. Aja gagal fokus kok Ti. Kowe iki gagal fokus sih. Ngeti apa? Mbok eling-eling yo sing. Aja pahit-pahit Ti. Yuk Ti, keluar-keluar Ti. Ayo Gan, Megan. Aku pengen keri. Apa ki? Pengen apa? Tak tung-tung. Pengen pedot. Keri. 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 Terus. Iya. Tekno nduk. Terus. Iya. Alah mbahmu pedot mbahmu. Pedot mbahmu pedot. Tak dundung mbahmu pedot Ti. Matur suwun Pak Jumeri sembah nuwun. Mugi dadosaken berkah. Iya, heeh, entekno. Iya, heeh, terus iya. Alah kerine ra genah-genah kok Ti. Ndak. Neng tenan Gan. Tenan Gan anak ini Gan. Jare pengen sing keri ngene iki. Ya. Emang wis keri bro? Wis. Wis metu. Moh. Titi mare pedot tenan Ti. Monggo Mas Bowo. Lah, Ketan yo kaya mau ta. putranipun Pak Jumari. Lah, Pedot ora kowe. pokoknya goyang terus Ti. Ki Mas Bowo sing ning Samarinda. Kuwi apa to Ti? Sedelo kasu ben diundang. Oh request. Request Mas, sawer dhewe. Aku yo sono lho Pak Dik. Iya. Iya. Terus yo. Iya. Iya. Sak keselmu yo, Nduk. Keri ora, Nduk? Metu ora, Nduk? Sawerane kok gantian ya. Iya. Iya, ya Mas Bowo. Pokoknya ngene iki lho sing nonton ki Mas Bowo ora iso turu. Pun jangkep men nggih. Lho, oh tambah kalih. Sing akeh lah ra apa-apa Dik. Karang tua berarti. Oke, wadine sampun jangkep monggo. Yo kan, wah. Titik selak kudu lho. Mas Bowo. Mas Bowo ombo tur dawa Mas Bowo. Dikecengi Ti. Iya. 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 Alah potel banggamu Ting, syuting. Ninggal katresnan. Kok jam 12? Oh
kasih kasih sayange karo atiku pengen dadi bojone terus ya Nduk sayange wis duwe bojo nanging aku
Yo Ti, dah nganti gobyos ngono Ti. Duh, aduh. Leh mau ngempet tenanan Ti. Wol lah. Gan, titik krasa keri tenan lho nganti gobyos tenan.